sune sae. Nggih, panjenengan sing ndereke sinten? Pripun? Sing ndereke tindak mriki sinten? Ayah. Oh, ayah. Pundi ayah kok jamu ndik? Ayah Soleh kok, sana saya begleng kok. Lah nggih, ayah Soleh kok pundi anu ya? Teng mobil, nang wingking panggung niki. Oh, nggih. Istirahat. Sugeng dalu Pak Soleh kali Ibu, mboten? Mboten, kali mas-mase. Oh, kali mas-mase. Nggih, kali Mbak. Sugeng dalu nggih Pak Soleh, katuran pinara lenggah ingkang sedeta. Nggih. Nika Mbak Niken kersanipun wonten panggung min menghibur masyarakat Meraung mriki. Kok yang dilalah tumbuh leh tutung di kok nge? Pripun maksudnya? Nge, berarti ngeten Desa Meraung kulon itu jenengnya Benowo. Nge, Bambang Benowo. Hah? Mas mulai, aku kok mas bener tau. Ayo itu cuma nge, wong nge kue lucu nge ramu saya itu zaman saya cilik masih lucu. Nge, jenengnya kulon itu ngesak jantannya aslinya buatan Bambang Cinten? Robet. Robet. Ya ndak cocok Robet Benowo, ndak cocok. Lah cocoke pripun? Bambang Benowo. Oh, Bambang Benowo. Double B ngono nggih, Bambang Benowo. Pak BB. Nggih, Pak BB. Nggih, mboten menapa. BB. Iya. Benowo niku yen teng kamus basa Jawa artinya perahu. Dilala dauni daluni kikulo dikon mujui mayang teng desa Meraung. Oh, ngapain? Penjelasan nanti gunanya perahu apa? Gambar berlayar, ya tak? Gambar mencari ikan. Ye, sana sini ku dari satu tempat ke tempat. Apa mas? Hah? Ditumpai? Perahu? Oh iya, ditumpai nelayan. Nggih, leres. Dadi perahu niku dinggo nyebrangke. Dari seberang sini ke seberang yang tanah. Perahu. Niku. Iku dilarang kok kula dijenengke niku kula dhewe ora ngerti ning jeneng mungkin Arya Joko. Nggih. Sing penting Mbak Niken saling bius karo pareng rawuh wonten iki. Niki sangat membahagiakan masyarakat yang ada di Meraung sini. Sangat berharap Mbak Niken bisa menghibur. Kula mboten ajeng nyuwun lagune napa. Ning kula nyuwun Mbak Niken nembang utawa nyanyi lagu sing wis apa ya? Vital. Vital. Oh, sing wis viral. Viral, Pak. Pak, viral, Pak. Vital. Pak Bambang. Iya, jan. Derenge niki lagune sing viral-viral ya. Kula tak nyanyi sing bernuansa nyinden dulu karena kan nggih babate kula kan nggih saking sinden. Leres niku Mbak Niken. Sing halus-halus riyen mawon. Saya harap seperti itu nggih Mbak Niken. Nggih. Pendidikan badhe nembang menapa? Mujiwat mawon. Mujiwat. Nggih. Ana niku kali sing nyinden-nyinden niku, nder aku. Tinting ana. Miken, miken, tereng ya pak. Harus uang tereng. Iya, miken acaranya bersih dison, geng. Bersih dison, ini kok gawatnya alat lo sengking Solo. Miken bisa alat lo terus ditumbas kali Amar. Amar beten duit-duit. Balik ke tengkulok lo beten duit lo balik ke Amar gue. Nanti miken dati teki Amar, sakit gitu. Yang gue opo-opo. Niki ngitungane kagem desa Meraung, Magetan dan sekitarnya. Matur sembah nuwun saged sowan dateng mriki untuk mendelok Niken Salindri. Dan saya mengucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya buat yang ada di live streaming, yang ada di YouTube. Saya sampun mirsani teng mriki maupun di live streaming. Mugi-mugi panjenengan sedaya khususnya buat Bapak Lurah sehat selalu, panjang yuswanipun, dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah, turah-turah, ora lokaning malah kebak. Amin. Meraung nggih. Nggih. Dungane bocah cilik terus perawan niku biasane mangan iki. Nggih. Beda dungane kalih sing pun sepuh-sepuh ngeten iki. Nonton iki wis ora bakal mangan. Tuku yuyu neng Kediri. Berhasil.
warga merayu mugi-mugi kata rezeki. Amin. Baleni. Merau. Ini kodo lah. Lah iya merau, aku mau ngomong apa? Lah iya salah. Sebenernya merau. Hebat. Demi Mas Mustika monggo tepuk tangan kagem Mbak Niken ye. Thank you.
matur sembah nuwun Mbak Niken, Pak luar biasa tenan. Ngeten iki sing domesani melalui YouTube, Mbak njur mesti percaya yang ternyata basis utamane Mbak Niken kalau rumiyin kok pancen indek. Walaupun sekarang pintar nyanyi campur sawi, pintar nyanyi yang lain-lainnya. Saat ini kan terkenal kan sinden ambiaran toh, Pak. Ah, jimboten pesinden hebat dengan ini, pokoknya aku rasa ngerti nggih Pak Niken nggih. Nggih, Pak Matur. Pak Bambang. Nggih, Pak Bambang. Nggih, terus ngaten Pak Niken. Ada satu hal yang patut diacungi jempol dan tidak banyak orang mengerti mengenai Mbak Niken Salindri. Napa jadi? Mungkin anu, Mbak. Sindennya mungkin. Datang-datang. Biasanya nek wis pinter nyinden, pinter nyanyi, pinter opo-opo dan lain sebagainya ngelawak. Nggih. Kaya Mbak Niken njur melayu nang ibu kota. Nggih. Dadi artisnya Mbak Niken mboten. Tetap tinggal di desa menghibur masyarakat pecintanya yang notabene 100% orang desa. Tepuk tangan kagem Mbak Niken kali ini. Ini yang hebat. Itu harus itu Pak, jangan meninggalkan asal pegang rumah kita. Ngaruh bapak. Gini, teman. Ini ganti jeneng. Wanita ini sak putuku. Bayangno nih Mbak Niken, ini suaranya saya ini lagi 16 tahun kira-kira. Bayangke? Lah emang gak? Lah gak, Niku. Kulo Niku pun suwidak itu di Niki wau. Gak? Kulo ditumpengi kali Pak Lurah yang tadi kemarin nangis kulo. Mergone omah ora tau ana sing numpengi lah kula urip dhewe. Saniki berarti suami jenengan pinten? Sidap itu. Sidap itu berapa? 67. Oh, 67. 67, Pak. Nggih. Nggih, selamat ulang tahun nggih, Pak. Matur nuwun, Mbak Niken. Dadi umur panjang yuswane pun. Amin, amin. Mau ngomong anak putune. Wong loro di anak nanti itu kok. Lha kira se anu saputune kula. Oh nggih. Iku nang butuh mawon menungan ngoten nggih. Nggih to. Ngedalek sangu. Luar biasa Mbak Niken pokoke. Hebat. Iso iso nyanyi, iso nyanyi. Oh niki ngapunten sing depan. Yang depan duduk, yang belakang berdiri. Yang belakang lek tidak kelihatan berdiri mawon. Nggih nek sajen wis kesel. Ampun. Diatur nyanyi sih. Nggih. Yeah. Sinten kula nyanyi malih. Anu, penjenengan ngendali tak iki dhewe. Oh, ngaten. Yeah. Oh. Wis ngendali dengan tak kuasane penjenengan. Nggih, yeah. Niki anu nggih, kula nyanyi sunggal malih napa sampun, Pak? Malih nggih, gek mengke yang gitu nggih. Nggih, siap. Wah, nek kepenjenengan turuti karepe niku sepengi jenengan, Mbak Niken. Oh, kapan? Nggih. Wong sing diarep-arep niku kula tekoke ke mriku, ajeng ngopo kok kata sana tiru-tirutan niku. Wah, jenengan Mbak Niken napa iki, Mbak Niken? Anten gambar iki mau dipasang apa nggih? Aku malah ra ngerti, Mbak Niken. Sumpah demi Allah. Ra ngerti kula. Nggih, nggih, nggih. Kita sembilan nggih, Pak, Pak Bambang. Niki kali lagune apa, Bu? Kitir semilir. Oh, umpun naik silir itu mitir. Gamelan terus dicampur musik, dicampur endang. Ini kelerasan enten orde nih Mbak Niken. Ye, ye. Ye, ye. Ye. Ye.